Dodo. Sirah. Oh. Sirah. Iya iki wis dikeke. Sip, sip. Kok entuk palu semono gedene, Gong? Palu nggo nutuki aspal tak silih. Ong ono Obro prabanya kang erat kenyaring tejo lelewaran lir kilat sisiring adit. Wimbo kekandha mrek minging katiuping maruta maruta mando saparan mangambar kongas Blegegek sadulita mel mel. Persasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Namung sak sudung kula kemawon lha kok kerawuhan mriyagung. Mboten mangling menika lancur Pandhawa. Putra ing Jodipati Ndara Gatotkaca. Gus. Katuran karaharjan rawuhipun Ndara. Siwa Semar tansah pinanggih kawidadan niring sami kula prapaku ning Karang Kadempel. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ingkang ngabdipun Semar Ndara dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Jer kawontenanipun padusunan benten kalian menawi lenggah wonten ing negari Ndara. Kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka. Matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong kowe ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole. Ngestakaken dawuh, Pak. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Yo Nala Gareng tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripih. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo Gareng kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo, Ndara. Panakawan Bagong ndak tampa. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Iya Bagong kaya wis ora kurang prayoga. Nun inggih. Sampun boten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Janur gunung kadingaren teka ndika Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menapa dipun utus pepunden Pandhawa? Upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Nanging menawi badhe nampi bebingah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi. Gus, monggo kula aturi paring pangandikan. Ingkang abdi pun Semar nedya nganglungaken jangga nelingaken Karna, Ndara. Siwa Semar pancen kepara nyata sowanku ngersaning Siwana Yantaka dudu pribadining Gatotkaca, nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa. Wigatosipun nanjihake lawan Siwana Yantaka. Usana sacandra Siwa Semar ora caket lawan negara Ngamarta lan ora katon sowan ning negara Ngamarta. Apa pancen Siwana Yantaka merengkang kelawan pranatan praja Ngamarta? Apa pancen Siwa Semar darbe panjaluk? Apa pancen Siwana Yantaka duwe gegayuhan? Kabeh mau dingendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma lan Gatotkaca didhawuhi supaya ngaturake kelawan Siwa Semar. Upama salah sewiji mau pancen ana ingkang ginebeng ana ing penggaling Siwana Yantaka, mara enggal tak aturi paring dawuh mengko ing aku ing bakal matur ngersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Siwa Semar, Siwa Badranaya, hendra ingkang muswita rum kasiliring samirana mre sekar gadhung ngas kandanyo maweh raras renaning driya om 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 blegeg kekugek sadulita mel mel. Matur nuwun nggih Den. Dene mboten kanyono-nyono wontenipun Semar sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun Sinuwun Prabu Punta sakadang. Dumunten wonten pandangon lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa ta sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegane wong atuwa sampeyan Pandhawa. Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara budi candala. Ewadene peranganipun titah ingkang gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa. Satriya gangsal ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mongko kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung. Kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den, nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangon Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika, kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning Karang Kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengkono Siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk? Mboten. Sithik mawon kula mboten darbi panjaluk napa-napa. Kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata. Kula cedhak kalian para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal, dene kula dicaketke kalih wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar darbi panjaluk? Mboten, mboten Ndara. Luwih-luwih kok gegayuhan. Sing ajeng kula gayuh niku napa? Kula niku wong sekeng, wong ora duwe. Kula niki ming kawula, kula niki ming abdi. Upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak, cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun wenangaken budidaya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudidayaning Semar ya tetep kula ajeng budidaya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan niku tesih adoh saking pangunek-uneking Semar Ndara. Mengkono Siwa Semar nggih. Mula sampeyan mboten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang awahe Ngamarta sampun panjenengan ngendikaaken kaliyan ingkang abdipun Semar. Upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsuli enten mriki supados ndara-ndara kula Pandhawa ugi samri prisa. Mboten lajeng nggadahi panyakra bawa bilih Semar sampun suwita wonten negari Ngamarta menika dereng. Dereng Ndara. Siwa Semar iya nggih. Niku mawon sing iso kula aturke kalih sampeyan. Wondene saklajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca. Monggo dawuhing Kanjeng Prabu Darmakusuma. Yen to Siwa Semar sagu lan keduga ndak boyong dina iki bareng sak lakune Gatotkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta. Iku monggo ingkang dadi kebenganing rasaku Siwana Yantaka. Mangke riyen Den. Niki katone kok mboten ming sampeyan. Sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan. Mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti. Nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan, nanging akeh sing kepengin cedhak karo Semar, sing kepengin caket karo Semar. Ning kula kudu prayitna ngati-ati. Sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis, kleru nggo kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Ndara. Palukon lakune nglekas Rukita linuting kidung katurung hamomong. Momong mang mangon manah rahayu ayu ana tanah kolong. Ayu ana tanah kolong. Akolong mamadukara. Sebebyar katalika nalika semanten wanter pangandikanipun Ki Lurah Nayantaka tinampi Raden Gatotkaca miwah sangya para kawula ing Karang Kadempel ingkang samya midhangetaken sabdaning Ki Lurah Nayantaka dadak sakoling mangke geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana mancan ora dudut saka wanti lan kejawi namung wonten satunggiling wanara ingkang kusika seta minggah madyaning pendhaping padukuhan dadosaken cingak kang samya mulat ngrepepeh ngrepepeh pindha sata metarangan lampahing sang wanara. Tak kira bakul kapuk munggah ning pendhapa. Iki kok ana kethek putih. Mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun pangapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dhateng kula? Aku ki takon wangsulana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kalian Kyai Semar. Nek ngono apa kowe iki Anoman? Mboten lepat kula ing abdi pun Anoman Kyai. Lah dalah. Lah kowe iki kok dinayi umur dawa? Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho, Pak. Konjur wong tuwa iki kleru yen entuk wae. Saksuwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe Sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh taun ora ketemu karo aku, dangu sanget mboten pinanggih. Ki Lurah ugi nak manggiha kawidadan. Slamet-slamet. Wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane. Nala gareng Anoman ki lho. Wah. Anoman wis slamet, Man. Pangestunipun Ki Lurah Nala Gareng wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah. Waduh kaya awet urip kowe. Inggih. Untumu ya isih komplit. Nggih pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih Ki Lurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten Ki Lurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah. Wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kalian Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semono akeh iki do mati. Nggih pangestunipun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bela sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewun tanpa pepindhan. Slamet, Man. Ki Lurah Petruk menika. Heeh. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Nuli sangat anggen kula ndadosaken jimat. Wah, makplong bareng weruh kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Ki Lurah Petruk. Syukur, syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi. Slamet, Nyok. Nyok, wonten dawuh. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Gong. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyak-nyuk-nyak-nyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong ki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten Ki Lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyuk ya kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Bekti kula kunjuk. Tak tampa ta. Ora nggo kanca rombongan? Mboten. Namung piyambak mawon Lurah Bagong. Wis do mati ya? Sampun. Munyo sing raine wedhus kae? Kapi mendo. Lah ya mati. Pejah. Munyo sing raine boyo? Kapi sarobo menika ugi pejah. Munyo sing buntute dawa banget kae? Cacing kanil menika ugi sampun mboten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten ki Lurah. Ayo wis ketata-tata mati. Lho. Kondur kon tata-tata mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih? Tasih. Wah, jan kae gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Wis gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening pepundhen kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati, penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya katingal mboten gadhahi karkat, katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal rengu. Sareng kula wantunaken munjuk atur ngersanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marting jagat paring dawuh bilih sapengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikoncatan yoni. Tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar. Sampun dangu anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat ngupaya wonten pundi dunungipun Kyai Semar parandene mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya. Nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun priksa dhateng sang hyang para kawula. Tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Ki Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugia kepareng enggalih dinten sakmangke monggo kula dherekaken kundur wonten negaring Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kyai Semar Badranaya. Ah. Ya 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 ya, tak tampa omonganmu, tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh, pikirku isih bingung, isih kodheng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya, Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglenthung tegese tanpa atur saka aku, mekaten Ki Lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe, aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati Senggana. Kocap kacarita. Nalika semanten dereng purna sami balacana. Kasaru praptaning utusan saking negaring Astina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagyat kang samya mulat. Iki kok aku ora ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul. Lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature Senggana. Penemban winantu ing Suka Basuki rawuhipun penemban. Gandhak bleguduk suwaru gembel sumarante sumarante. Awela awela. Iya Semar, slamet tekaku niring sambikala praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Penemban, wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Nala Gareng tak tampa, pangestu tampanana. Nun inggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti. Petro kantong bolong tak tampa, pangestu tampanana. Nun inggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Bagong tak tampa. Pangestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong. Nun inggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Dipun sekecakaken Penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ah, Penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datanpa pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Ah, iki ngene ya Semar, cekak aos blaka suta. Ora usah dadak tak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samangko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sowanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen to anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngastina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana. Sateman negara Ngastina saka kondhang kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ana ning Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting maragake kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajeg kaya ngeten iki pripun? Nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajeg kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwa rekasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu rasah dowahi. Ning yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe momong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang tegal. Kabeh apa sing tok butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding pangan, nadyan sandang sarta prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah mongko kondhang kalukengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap kuwi mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar ki wong kondhang kalukengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu kaya mengene iki dimbrukke. Dimbrukke gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana sagoh nyukupi, sagoh menehi karo kowe apa wae sing tok butuhake mesti bakal kasembadan. Kowe nganggo nyamping saka mas ginepeng. Ayo. Dinggo jarian, emas kok dinggo jarian, apa ana? Sesuk bakale ming kowe sing nganggo, ming kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora ming lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem omong para Sata Kurawa, bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok pitung-pitung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe momong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tok tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luwih saka sak barakanmu utawa kawula kiwa tengan Karang Kadempel kene. Ayo Mir, mangkat yo Mir yo. Bagong kok mangkat piye to? Ketoke kaya menghanyutkan. Wis piye menjanjikan tenan lho to. Tanpa neng sawah, tanpa neng tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek, kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung, ora kok banjur terus grusah-grusuh kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh? Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah meng kari ungkang-ungkang, tenguk lenggahan dengkul, apa Tru? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek plak-plek. Aku nek plak-plek plak-plek ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Heeh. Ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kusik Togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara budi candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alaning wong ki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa? Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para sata Kurawa kuwi wis padha sarujuk bakal insaf. Bakal padha eling. Ora bakal padha tumindak angkara budi candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa 100 cacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem omong marang para sata Kurawa, bakal padha eling Purwodaksina, ora nerusake nggone tumindak angkara budi candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbuh iya tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekke yen to wis tekan negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi Semar, ora usah dadak tidha-tidha rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Neng jaba wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki mung drajating batur ning Panakawan kok dipethuk nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda 8 diret para wadyabala. Ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko ki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ayo budal dina iki, ora usah dadak tidha-tidha. Ning wanter sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapak Penemban Durna, menawi Semar dipun imingi-imingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuen kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng jengandika Bapak Durna. Purba wasesa kula borongaken dhateng jengandika Bapak ing saka lima. Nah, tegese aku wis wenang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina, Semar, apa kelakon aku nggunakake cara-cara sing kasar? Apa kelakon aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka angger-anggere kautaman? Yen perlu Karang Kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina, Semar Batranaya. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing aris Risang mawe gandrung sabaran katulu. Oh. Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina, Karang Kadempel arep dibumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keslametane kawula sak Karang Kadempel. Kawula sak Karang Kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Mongko Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna iki nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi. Kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Neng kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karang Kadempel e, Pak. Saploe aku dilantik dadi Linmas Karang Kadempel ki, aku ora trima nek ana wong ngrasani rusake Karang Kadempel. Sakarepmu, sakarepmu nek kowe dikandhani ora nggugu sakarepmu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Gong antil lho kowe. Wong tuwa ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Heeh. Lho ora basa. Tak basanono iki ora urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ora ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku. Ora ming sajake, asline nesu. Perkara endi sing marai kowe nesu? Kowe kok dadak ngrasani omong-omong sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong nang negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathoke suwek kenthange metu. Oh. Piye, Truk? Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Wah iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Samangsa-mangsa ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok pleret ing kanan kok dadi tok sempyok aradan. Hmm? Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbah? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampeyan diutus boyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrono-mrono. Ora usah bering ngulon ngetan. Rembugan nek Semar gelem diboyong, memang boyong ora masalah. Nek nek Semar ora gelem diboyong, wis. Adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilih kuwi disilihi. Nek ora diwangsuli, ora disilihi, ya wis kudu nrima. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejatine, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal mapalangi karepku nggone bayang-boyong marang Semar Badranaya, mesti bakal tak katut ke dosane. Ha nek ngono aku sing arep katut ke dosane. Loh, nek pancen kowe dadi pepalange Durna, kowe tak katut ke dosane. Fake. Apa gong fake? Fake ki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake ki maksude oh, wis tok tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar, saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Lho, apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong cenger lahir saka saka ngendi ya, Pak? Mbuh. Bagongnya asline sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir cenger saka wetenge Simbok. Simbok sapa? Mbuh. Bagonge karo sapa-sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrik. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, heeh. Waduh. Modar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok molak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg e. Wong iki mung nggo sumbare kok senengane meden-medeni truk. Dewa mudhun aku ora wedi. Dadi sampeyan ora usah gleleng. Apa rumangsamu sampeyan nggo sata Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampeyan? Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing wedeni awakmu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna, nendi papane wong neter kadekayan. Aku manut, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Wis tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Bawa sawat teklek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek nggon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Wah, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njara langit. Semar boyongen. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Oh. Hei. Ngapae? Aku ora melu. Meng disilih batange kok, Truk. Cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela, gah. Nek arep sumbar nggo awake dhewe. Waton iso nglangkai batange Bagong Boyo Semar Badraya. Oh, lakon mati dening apa kowe? Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak kuwi bapakmu e. Wong bapake tak undang semere senenge ra jawab-jawab. Ngapa Emir? Kowe jane ndek utek ora to? Wah, gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggepmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Wis, aku anggere. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Ha cak kendel e. Aku iki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngroyok Karang Kadempel, lho, tandinge sing arep nandingi. Oh iya, Truk. Emoh. Truk, emoh. Biasane wae perang lho, Truk. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng ya awake wae ra petha kok kon perang. Matane kera. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang anak Gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke wis ra mutu. Rasa nangis, rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja, aja, lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumrahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh ki Lurah. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke ngetutke kowe nyabrang segara ndur anu goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa Truk? Sinta. Heeh. Sinta kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Ha to? Degya kala togok. Udu. Wil katak sini, wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit Ngalengka, sapa sing ngandani? Ki Lurah Nala Gareng. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, ming gandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwihanku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa arep mboyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Sago, saga. Wis, ada jalan keluar. Iya. Tenang wae. Wis, Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggono mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun kula Semar menika nyawa kula kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Bila menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel kula ingkang sagah mbetengi. Ora sah, ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah, ora sah. Pak pendem tenan wae. Seneni meneh aku. Wah, anggere loro ora tak suntikke kowe yakin. Nengke wae nganti mbathang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah, ora sah. Semar iki tak sumbang. Matur nuwun, matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wis wis kendramu mangkat to. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman tak lilani Kurawa patenono. Menika kados pundi Ki Lurah? We muni awe meneh. Wis to meneng ta? Nek kowe engko omong wae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkat to Anoman. Lho inggih ngestakaken dawuh. Lho. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ini, Pak. Ora, ora. Ngono e mbrebes mili. Kene kene lenggah kene. Bapak ki wong top e, wis. Ya. Waduh, kedangaan, Mas. Lenggah kene. Nyun ngapura, nyun ngapura. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendina ming tok waneni to, Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak atau mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ono sing sedeng ukurane, Truk. Ah jare ono nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ono sing sedeng, aku iki seru arep nukokke. Wis aja do rame. Petro, pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis ngono wae, mengko nek kira-kira perange saya mbondo kalani Petruk kowe matura karo aku. Lho niki ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten ing griya kula tak medal njawi. Iya iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestokaken dawuh, Pak. Wis purna gatining pepanggihan madaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten katingal sigra manjing telenging bale wisma Kelurahan Mayantaka. Eling-eling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati. Kaya tumurun ing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradena ong wisanggeni maya Wisnu Pradena ong tata-tata lho Man. Piye? Rombongan Kurawa ketoke saya wis nyedak saya nyedak. Begawan Durna pancen bener ngendikane bapak. Nek Durna wani drangap-drangap ucape ngono ae mesti nggawa Kurawa. Yo, cedhake yo. Iya, estaken dawuh. Ki Lurah Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak raganipun. Cekapit ngabdi pun Anoman. Weh, ya ora ngono, ora iki desaku nek aku ora melu-melu kok ndak dukani karo bapak. Inggih, Ki Lurah Bagong. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong ora nanggono magawe gelarira wang wang oh wah sajae pancen wis pentas meguru anyar. Bagong wani napaki kridaning para sata Kurawa. Ndara Kartomarma. Ya, dasar purnyata. Ayo bapakmu entuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa, bumi angus Karang Kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampeyan ajeng boyong bapak niku rembuke perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arjeng gawe bumi angus Karang Kadempel. Niki masalah sing tak anggep dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundura. Mundur piye? Bapakno wenehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, bum Karang Kadempel tak bumi angus. Lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani Karang Kadempel. Ora usah dadak kanthi pawadan kowe mbelani Karang Kadempel. Ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampeyan? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby ning kono. Nun, kowe iki standby ning kono. Standby menika menapa? Maksudku kowe siap ning kono, kene iki wis mempenge. Malah nang kene mangani kacang-kacang dipepe. Inggih. Rene, inggih ngestaken dawuh Lurah. Malah dene arep mbelani. Lho, nggawa munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman gembong mangle awan ya iki. Lho, Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing dindelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartomarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku sakarepku. Wis ana Anoman kok arep sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munya kuwi. Tugele sirahe tak cangkinge sirahe. Hah? Wonten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ngajeng nyangking? Iki menika sinten? Kartomarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya? Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar para nyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku ing bakal ngrampungi para Sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu kene marganing patimu Anoman. Petruk barang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mungsuhe Petruk kanthong bolong pecah siramu. Mang Cobi. Mati. Mati. Out. Ah. Iya. Iya. Mati. Galeng barang tangan cekot sikil becik kal pelang rasah kokean gunem tanpa guna. Mungsuhe Nala Gareng. Sumbalmu kaya yak-yak. Ayo sing dadi nyatane pecah siramu. Nyoh. Wedian. Piye Reng mumet ndase to? Andena kok maju. Kono kowe wae kono, aku cah ringkih kok. Wah, dan ganti Petruk, ganti anane ya. Mudhar. Anoman ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petruk ya ngamuk. Bagong ya tunggal dene melu njotosi kula. Ae dan iki kanca mundur, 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 delik, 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 rasa melu ora delik, delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon ulasah mboyong Semal Badralaya mbangane Kulawa lemuk. Ulame Anoman sing maju wonten ing pabalatan ning Petruk, Galeng, Bagong kabeh maju. Wuh, selempak. Nggo wangsul. Semar urung diboyong. Lah sa mboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kulawa mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundura nek pancen ora gelem maju mundura. Kula pun elek-elek lho, Man. Wis rasa to elek iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampean nek jenenge sampean ulang gugu ya monggo. Nek nganti sampean konangan Galeng, Petruk, Bagong, Lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nun. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, heeh. Maju. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang alon-alon kok rampungane man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Petruk Ndara Dursasana ya. Mriki ajeng napa nglabrak wong-wong Karang Kadempel klebu kowe. Klebu Gareng, klebu Bagong, Anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndara Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki mung batur gedibal. Wong elek nyolong mripat kok arep ngalahke karo Dursasana lho nggo menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampeyan mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampeyan mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho ora penak to? Rasa dadak kok kaya omongan, tiwas kok kaya omongan. Lho, wah antil pisan gletak sampeyan isin. Ya ora? Oh iya. Lah mula nyo nek ajeng ngantem ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni Gareng, kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, ming kari mateni Anoman. Lho penak to? Anoman mangajar mati, mboyong bapak. Pun nggih, Win. Ini jame mepet, yo wis. Ayo. Modar tenan kowe pun malah alhamdulillah sampean sok mateni karo Petro-Petro urip ya men doyak-oyak utang gawe iso. Nyo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iya iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati teneh medeni ora. Ya wis. Ambyar kowe. Ha iya iya, Didi Kempot barang ditokke ayo guys. Ambyar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa-apa ki piye? Nyo. Ambyar. Nggon dodo. Nyo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah empun, cengel empun, dada empun, wis. Nek cara satriya gentenan. Wis ngomong gentenan sapa? Wong aku minta kon ngantem kok. Weh, sampean ora isin po dipersani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo, adhiake. Mburi, yo. Padha-padha ampuhe. Dodo, yo. Dodo. Dodo. Wah, ya kemedunen. Waduh, Petro, waduh. Waduh, edan. Dodo, nggih suwun ngapunten, ngapunten baleni. Dodo ya, Tru, wah, mak kluthuk. Ora apa-apa, rame, rame. Nyo, pecah. Mburi. Iya. Dodo. Riki. Mburi. Dodo. Nyo. Ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo. Dodo. Sirah. Oh. Sirah. Iya iki wis dikekke. Sip, sip. Kok entuk palu semono gedene, Gong? Palu nggo nutuki aspal tak silih. Men modar. Matek ora. Ambo ya ambo kaya awake tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal. Modar. Dir. Turu kok neng dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh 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 aduh. Aduh aduh man, mumet banget man. Mumet piye? Oh, Petro setan. Ditokke sirah kula ora diantem-antem mbur nyeluk Bagong kok palu gedhe banget. Lah dalah. Oh, man vertigo kula. Piye? Vertigo. Napa-napa kuwalik pripun niki? Lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang? Jalanan sukertane baru iblis lanat. Ah, Petro kantong bolong kala gareng Bagong Anoman ngrusak barisan Kurawa. Bubar mawot ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadhahi Kyai Cundamane ketiban pusaka? Saka lima ora padha gladran dadi kuwanda jetutang Begawan Durna Baran. Kowe arep endi? Nek do mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Mbelani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Tak adepane. Kowe ngerti ora? Ora. Ngono tak kandhani. Durna nggawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundamanik modar kabeh. Terus mlayu wae. Wadul karo bapak. Aku wis sing nantang Durna, Truk. Wis ngerti nek kowe sing nantang Durna, ning nganggo hitungan wong gelut ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe mung ngokol tok ngethuke Cundamanik mati tenan. Eh semen. Wis semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak pethoke Begawan Durna. Asemi ra nututi to kowe? Ayo ora wong kowe kandhani ngeyel kok. Karepku ki ya. Heeh. Skeneane liyane iki. Heeh. Aku nekat melayu terus kowe Bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki, Truk. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Ha nek arep maju-maju aku tak wadul bapak. Oh ya tak wadul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Ha ngopo ngetutke? Wadul bapak. Ora maju. Modar tenan. Akhirnya sadar ket mau. Aku mau mlayu nek ora tututi aku menggok perapatan kono liwat desa bali nang bapak kok. Ih. Ora dupak raimu modar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo. Petruk, Anoman mlayu-mlayu ngopo? Kowe ya mlayu, Bagong ya mlayu. Matur sampun Bapak, tiwasan Pak. Niki nek sampean ora mlayu iso dipeksa Begawan Durna, Bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeto pusaka saka lima. Wujute panah bedore kaya dene cucuke manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cundamanik. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun bapak kula nggih ajre, Pak. Wedi. Ajre. Wedi karo Cundamina. Apa Gong? Cundamina. Cundamanik. Cundamanik sing panah bedore ndas manuk murup sak obor. Bedore apa, Gong? Ndas manuk. Aku jane ya duwe lho, Truk. Iya. Ning kalah karo Cundamanik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa nggonamu? Ya nganggo cunda. Oh. Cunda manda. Cunda manda iki rak mung kling-kling-kling ngono kae. Nek duwe pusaka mbok dipethuke Bagong. Ora aku pethuk, Pak. Dheke perapatan ngetan, aku perapatan ngidul. Wis rasa kowe ngomong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Ah, Petruk, Bagong aja mlayu mati kowe. Durnaina panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda. suta. Oh. Ayo, aja padha ndelik ning mburine Semar. Kene, sing kira-kira mau nantang karo Begawan Durna sapa? Sing nantang karo Begawan Durna sapa? Ngaku. Bareng aku ngliga Kyai Cundamane padha ning mburine Semar, padha wedi karo aku. Ayo, sing cangkeme ya ombo banget kae. Kono ngomong ngene, sampluki kiwa nengen kowe. Lho kok dunekke. Tak incim mbok anggere Cundamane ora digawa, plinceng sirahe. Muni apa kowe mau? Muni apa, Gong? Muni maktut ngono arep ngomong. Sabar penemban, sabar. Ah, Semar rumangsa diidak-idak martabating Begawan Durna. Tru, kowe ngidak-idak martabake Durna? Kudu martabat. Wah, tak kira martabak. Mane diidak-idak mbok dipangan ora, menengo sik, menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Ngastina. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matura sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta? Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula, esuk iso ngaturake, sore kula boyong teng Ngastina. Sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esuk kula mangboyong teng negara Ngastina. Ah, lole, lole kentos walu gembol monyor-monyor duneng dungkul wana dadi alas dadi ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat njaluk pamit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan Kyai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken. Semar ora kena banci ndemban siladan. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, aku mesti sowan ning Pancawati. Truwaca dawuh panjenenganipun Kyai Semar, kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Iya, sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya. Nggih, ngestaken dawuh. Ki Lurah Petruk nyuwun pamit. Ati-ati ya man, aku ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Inggih. Dawah sami-sami Ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Ati-ati ya, Nyok. Inggih. Kowe bali rene ora? Inggih, kula tentu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Inggih. Kapang-kapang. Wong ora arti basa iki senengane omongane. Truk mbok ora plak-plak-plak truk. Kowe iki nek angel kuwi terus anarkis wis. Ya wis ben ora. Wis ndang bali kono. Iki ngestaken dawuh. Iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah. Non mapak. Kinon mapak arka suta. Tekapira Kresna parta maneher saktinira. Oh. Apa aku ya kudu kaya mengkono? Siwa Semar. Den. Kula rak wis matur sadurunge kula matur kalih Begawan Durna. Sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kalih sampeyan. Kula sago dipun boyong dhateng negari Ngamarta. Ning waton ndara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta. Mengkono. Siwa Semar nggih. Nah yen to para punden Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca. Sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Gareng Petruk Bagong supaya dipercaya dening para pepunden Pandhawa napa sing mangaturake kan pepunden sampeyan. Aku njaluk pamit Siwa Semar. Ngatos-atos Petruk, Nun. Melu ndaramu Gatotkaca. Nggih, Bagong. Nun. Melu ndaramu Gatotkaca. Siap. Gareng nendi? Reng, apa? Dijak ndara Gatotkaca. Ngapa? Golek gemak goreng. Oh tenane. Ora ya iki diapusi Bagonge senenge ra jamak-jamak. Nderekke ning Ngamarta. Ayo siap monggo. Gus kula dherekaken monggo kundur ten Garing Ngamarta. Iya, Nolo Garing Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih Den.